Takon perkara apa Ratu Sinta? Apa mung trima kaya ngene? Nggonmu kepengin duweni aku, Kakak? Sing kok karepe piye? Apa sakwutuwe sampeyan ora kepengin duweni aku? Kang ateges sing mengkone kelakon aku dadi bojomu saresmi, Kakak. Ratu Sinta. Mongko atase aku mung sak senopati. Ditresnani kelawan garwane sesembahan. Iki rumangsa kabejan uripku, Ratu Sinta. Jur karepmu piye, Ratu Sinta? Kakang Kandhi Miring. Mongko rasane atiku. Si
siji urip ora bakal tentrem kalamun aku durung bisa mateni Sri Paduka Maharaja. Mergo larane nganti kawit mbiyen nganti saiki ora bisa tak lalekake. Janjine Sri Paduka Maharaja, kalamun aku kelakon dipundhut garwa siji, aku bakal jumeneng dadi garwa prameswari. Iki wis ngono nganti dina iki ra ana buktine Kakang. Mula iki aku njaluk tulung karo Kakang Kandi Miring. Gelem sapekuton karo aku. Siji mateni Sri Paduka Maharaja, keng kaping pindho ngrubuhake kraton Pajajaran. Irwati Sinta. Yen to matur raja waton matur. Mungko ora gampang kowe kepengin mateni Sri Paduka Maharaja Ratu Pajajaran. Mungko ing Pajajaran prajurit ora mung siji loro. Akeh cacahing prajurit ing Pajajaran. Yen nganti kowe lumebu ana tilampak ngani. Prabu ana ing Pajajaran nganti dingerteni salah sawijining prajurit kowe bakal cilaka Ratu Sinta. Kakang Kandi Miring, gunane apa aku duweni katresnan kang digdaya? Gunane apa aku duweni katresnan kang gagah gedhe dhuwur? Lho, sing kabutuhake Kakang. Ing kene sampeyan gelem sabiyantu marang aku, kaya piye carane bisane aku mateni Sri Paduka Maharaja? Kalamun to ing mengkone kelakon sampeyan mateni Sri Paduka Maharaja, sing dadi ratu sampeyan, aku dadi bojone Kakang Kandi Miring kang jumeneng dadi ratu ning kraton Pajajaran. Kepiye Kakang? Ratu Sinta. Yen ndak rasake opo kang dadi aku iki kalebu ing nalar. Ya. Kalamun aku tresna lawan kowe mung kanthi cara dedemitan. Ing bisuke aku ora bakal bisa mulya. Lah, Ratu Sinta. Yen to pancen karepmu kaya ngono, aku bakal sarujuk aku gelem pasekuton lawan kowe. Kalamun mengko wis kelakon Sri Paduka Maharaja tumekaling pati, aku kang bakal dadi ratu ing Pajajaran. pancen kuwi sing tak karepake Kakang Kandi Miring. Ratu Sinta. Kakang, Ning mateni Ratu Sri Paduka Maharaja iki ora gampang. Saiki ngene. Piye, Yen Kakang? to pancen kedreng kowe kepengin mateni Sri Paduka Maharaja. Ing mengkone aku banyun sabiyantu lawan guruku. Wasipat sing mapan ing tangkuban prau. Aku tak kepengin njaluk ego kepiye carane. Ing mengkone kowe matur dhewe lawan guru. oh kaya ngono Kakang. Yen kaya ngono Jekwiswen saiki uga jumangka, larapi aku nyang gurumu Yen Kakang. pancen kaya ngono Ayo, ayo. ayo Kakang. Anggaran diundang wong tua jawabane ngomong sithik. Pirang-pirang dina iki kowe tak sawang kok beda karo padatan. Isine mung klisikan. Bengi sajak angel turu. Mak marah sarasen. Ora duwe polatan sumeh. Ngene iki jenenge aku dadi wong tuwa isane mung sarwa salah. Terus aku dadi wong tuwa kurang apa to anggeran, anggeran. Ampun Glen Tompo. Kula meneng mergo kula getune urip kula. Lho. Urip kok getun iki piye? Jenenge menungso diwenehi urip paras wiris. Iki yo kudu disyukuri. Ora kok malah urip digetuni. Terus kok kowe kandha getuni urip sing jalari kowe getun perkara apa? Perkarane kula niku diece kalih kanca-kanca kula. Kowe iku Kula diece kalih kanca-kanca kula. Lho nek kula niku wani kula dosa. Lho nek kula niku meneng
Kancamu ngece kowe. Perkara kowe duweni kekurangan, jam sandangan. Mboten. Kowe iki ora cacat. Kowe iki waras, kowe yo bagus. Sandanganmu ora ketang ora apik. Yo ora kalah nemen-nemen karo kanca kancamu. Lho sajane kok do ngece karo kowe? Sopo sing arep wani ngece karo kowe? Perkarane apa? Perkarane kula darani mboten duwe wong tuwa. Lho ngene iku karepe do piye? Upama kanca kancamu ngomong ngono jawabanmu lak ya kepenak. Wong tuamu cetok aku. Aku iki ya wong tuamu pangeran. Sinten? Aku. Sampean? Iya. Malah guyu. Lho sampean iki wis tuwek. Bebasan sampean iki pun ongkang-ongkang kuburan. Iya. Lho kok duwe anak sing isih bocah nom kaya kula. Kula mboten percaya. Iya ya. Gede cilike kowe ora percaya nek aku iki bapakmu. Babar pisan mboten. Lho nek aku ora bapakmu, kowe iki terus bapakmu sapa? Nyatane kowe urip ya mung karo aku lho akeran. Lah, mila saking menika wonten Gunung Sremeng, uripe kula mung sesandingan kali sampean. Ya. Mbok menawi sampean ngertos sinten to bapak kula sing ngukir Jawaraga kula. Lho nek pun cetha gampang yen kula njawab nek ana kanca-kanca sing ngece kalih kula. Ya. Ya. Nek jaman kowe cilik, kowe nangis, janji tak wenehi gedang sauler meneng. Jaman kowe cilik yen kowe mundah, kowe tak apusi, kowe percaya. Mergo nalarmu urung jangkep. Yang mergo saiki wis gedhe tak tutukono rapet, tetep nyatane kowe isih ora percaya ngenani uripmu anggar. Yo. Mbok menawa pancen wis pinanci kowe ngerti lembaran uripmu sing saktenane. Pancen aku dudu bapakmu. Aku dudu wong tuamu kang nitesake kowe akeran. Lan aku bakal buka lembaran sejarah uripmu. Mung aku pesen aku meleng karo kowe. Lamun wis ngerti sapa sejatine kowe, siji kowe aja kegeden rumangsa. Aja kowe sombong, angkuh. Loro, kowe kudu bisa meper nafsu amarahmu. Ya, nago, sabu, nado. Tak ceritani. Nalika tuwuh prastawa perang gedhe Pejajaran lan Mademung. Bupati Mademung kae sadurunge dadi bupati kondange pendekar sekti yang aran Baskara. Krana kasektene kuwawa lungguh dadi Adipati Mademung kanthi gelar Surya Baskara. Mergo rumangsa bupati kang sekti kepingine mancal panguwasa ratu ing Pejajaran teman balela dadi perang. Campuing perangane Ngara Mandala Yuda setya njara langit mungsuh prajurit sak negara Pejajaran. Kasektene Baskara ya Surya Baskara ora cukup bisa gulingake lan ngalahake prajurit ing Pejajaran. Ana ing Ngara Mandala Yuda Baskara ya Surya Baskara karajang pedang prajurit Pejajaran. Bebasan kinaraya prajurit kajojoh tumbak 1000 teman jengkelang dadi batang. Krana sapa Paduka Maharaja Pejajaran. Teko
teka wong wadon gendong ponang jabang ana ing ora mandala yuda ngerti menawa garwane mati. Njur wong wadon kuwi nganyu tuwuh nglalu lali menawa dhewekne iki mbopong bocah sing ijeh jabang. Gembletak pangke loro Surya Baskar lan garwane ing sisi ana ponang jabang bayi nangis ana ing ora-ora ngepasi aku liwat. Bayi tak kok ing epek-epeke sinerat jeneng menawa cetha bayi kuwi putrane Surya Baskara Bupati Majemuk. Cerita gawa mulih pengen ngerti bocah sing sinerat ing epek-epek tulisane sapa? Kula kepengin ngertos sinten. Ing epek nang jabang bayi sinerat angkeran ya kowe. Matur sembah nuwun. Dene panjenengan sampun saged buka lembaran sejarah. Sinten Sudarmo ingkang dhateng Jiwaraga kula. Ya, Wekasanipun pejah boten kabanjuk dening Gusti ingkang ngatur jagat nanging kakenah dening ratu saking Pajajaran. Pramila saking menika Paduka Maharaja menika gangkah gangkah. Ibarat aku ngidu durung garing. Sarunge aku cerita aku pesen piye? Aku mitunggal sapa karo kowe? Hei, Kula ngertos. kowe kudu mepir hawa nafsu. Bareng kowe ngerti carita iki, njur kowe umut getihmu. Kowe arep bales pirang mateni Paduka Maharaja ngono. Kowe nekat. Nekat. Anggeran. Nekat padha karo kendhat. Kowe iki mung siji loro saayang-ayangmu. Kurang sektine bapakmu Baskara ya Surya Baskara dan monggo kuliya. Lamun kowe arep ngadepi Maharaja, urung nganti ketemu Paduka Maharaja kowe dikeroyok prajurit. Kowe kirana apa-apane aja anggeran cukup mung dadi crita urip ngono wae ya. Angkran dipun lairaken wonten jagat pepadang kanthi wujud jalu. Napa kula kedah mendel menawi kula ngertos tiyang ingkang ngukir dhateng Jiwaraga kula, tiyang wadon ingkang ngairaken Jiwaraga kula pejah saking tanganipun sanes. Kula namung mendel. Boten. Terus karepmu menawi panjenengan menggak dhateng kula. Kula ngertos sinten panjenengan. Kalebet Paranpara wonten ing jajaran. Menangaken kula saged mestani abot Paduka Maharaja tenimbang kalian angkeran panjenengan kula. tembungmu ketrucut lho angkeran. Kowe cilik dadi gedhe iki krana aku lantarane. Kowe bodoh dadi pinter iki aku lantarane. Tembung sing kaya ngono kuwi nglarake ati angkeran. Kowe kok tegel ngucap kono ning pengarepanku. Kabeh jajaku aku tresno marang kowe angkeran. Aku mambeng karo kowe dasare aku moh kelangan kowe angkeran. Najan kowe dudu anakku angkeran. Menawi satu panjenengan tresna kalih kula. Kula nyuwun lilah panjenengan. Kula nyuwun pangestu panjenengan supados sakiting manah
saged tinambani. Lan Sudarmo kula ibu kula saged tentrem piyambakipun gesang wonten alam kelanggengan. Sepisan wae kula nuwun pangestu panjenenganipun. Anggaran. Kowe njaluk apa wae tak turuti waton aku kuwowo. Wis to. Ibarate kowe njaluk aku nyabrang segara geni tak lakonane. Tak lakonane waton kowe seneng. Ning kowe aja njaluk pangestuku jeneng kowe arep mateni Paduka Maharaja. Aku ora mangestoni kowe Anggaran ora. Mangsawang nek pancen panjenengan boten ngrestoni, boten malilai ing medal sak mangke kula wontenaken garis pamisah, boten wonten tiyang sepuh, boten wonten guru, boten wonten simbah, pisah anggilan panjenengan. Guru pinter boten namung wonten Gunung Cermi. Kula tasih anggadhahi guru sing kuasisane kepinterane ngakoni kalih sampean. Kula boten badhe ngakoni sampean guru. Buah. Ibarate aku nandur pari tuku lalang-alang, nandur kacang tukule rawit. Lamun anggeran ngelih lilo wetengku tak ganjel watu, waton anggeran ora kaluwen. Ning kok piwalese bocah kaya mangkono. Kowe arep nemoni apa anggeran? Ora ketang wis ora gelem ngakoni aku anggeran. Nanging aku ijeh tetep tresno karo kowe. Aku ora ikhlas kelangan kowe anggeran. Aku bakal golek cara ben kowe ora kelakon tumindak Indra Yuswane Sri Paduka Maharaja.